Ya guys, untuk rezeki sasi Ramadan, untuk rezeki iki iwak sarki guys. Karo iki iwak iki kena di sucir. Tak tengok ke ombok fantaman dari Tamarejo in. Ya iku bojone Yevraku mbiyen sekolah Yeva Natasha, aku terima kasih met ombok sing iwak. Enggak nyangka aku kok dititip batinku sopo. Nanti enggak dikei iwa. Ya terima kasih Gusti Allah sing bales. Tambah rezeki ne, golek santan pangan bisa gansar ora rezeki ne. Engko tak resiki. Tak dongake nak kerja sing ati-ati, golek iwa ya sing ati-ati untuk rezeki. Bisa ngei tonggo-tonggo kabeh seneng kono ya, tak dongake. Selamat waras, alhamdulillah, terima kasih. Halo guys, selamat esok sore, selamat bangi ya guys. Hai guys, wayahe mangan. Iki ada iki apa ngarani buko. Iki pare, timun karo kol lalapan guys, karo iwake sing dikei Om Bob. Terima kasih karo iwake ya Om Bob, tak goreng tak pangan mbek sambal terasi Om. Bojone sapa Yeva Natasha toh. Mangan guys. Iki pare. Kan njuk sego. Meneng-meneng njuk sel. Kono njuk. Iki pare, guys. Limonnya nyanyi. Apa lagi? Iku apa ngarani aneng duduwe oh duwe halen telen nang liang kabeh iwake. Njuk sego. Iwake guys tak goreng. Haris ni men njuk sego. Enak guys. Tak mangan mak. Iki kol. Ngapa gak goyang nih? Wah gak baik kok. Ini saya blasteran. Kalau minggat adikmu. Enak boleh. Amuk wale pun mbok celekke, bledos. Pare. Tak kayak tapioka. Apa ngarani? Iki nek duduwe guys, pare nih. Ying, dodolan lawang to ying. Kecepet nggo. Ying. Rek mangan kene ying. Mbak iwak. Bisa wae to. Kene yo teko.
Mantep guys, aku kan ngomong mantep ya, mantep guys timan. Iwak enak guys, gurih. Iwak laut. Dikei bojone guruku, Yefrauku. Yefrau Natasha gurune. Biyenku guruku guys. Saiki gurune biyen gurune anak-anakku. Saiki ponak-ponakanku. Dikok no klif. Abot ngakal ya. Dan sapam gak nang daftaran. Bojeku jangan nganu, nakal. Mangan mbak sego enak pare. Nganu, ikine. No oli no dere boy. So. Niki Vanessa belajari iwak. Tapi aku tekei sambel. Kei sambel terus dipang. Mantap. Cepet pang. Hey. Apa? Paling enak. Mama. Gula itu loh, mumpung. Itu pak didelok ya. Yang jelek itu yang beda semua. Pare. Sambal. Pare. Pare iki. Parene nganu, guys. Renyah. Eneng duduhe tak dipangan. Enak, guys. Ngomong nih. Pokoke minggat. Wis sore petang-petang minggat. Eh, yang aman. Wah, kaya to. Mlipem-mlipem minggat. Gatangan. Nang saya sangi lo. Ngelui. Mantap. Mantap sekali. Yang mantap. Mantap. Putih. Putih. Bocah ngono. Sing apik sing iki kok. Iki lho. Ki mang kecil-kecil.
Eh, wis sore, kap nang ndi? Minggat. Nggak pengen, Mak. Kamu tak timun. Iku lho. Nak jakong ora ndelokke. Ini lagi-lagi kok bisa. Mantap sekali guys. Mantap. Iwa eh. Mantap sangat enak elak ngomong mantap. Suwon karo iwa eh. Gusti Allah sing bales nang lek sanan pangan bisa entuk rezeki. Tambah rezeki nih. Terus in oleh rezeki ngelak santan pangan bisa ngei tonggo-tonggo iwa. Bocah beda beda. Amin. Amin. Mantap banget guys. Mantap. Parine ra pahit guys. Sambal terasinya enak. Sambal terasi run tak gawe. Mbok kapan-kapan nak sambal kuntek tak gawe. Mantep sekali. Telepon. Telepon. Jakmu kok. Ini dia. Ini dia ini dia. Nggak tak imangan. Wis jalan nang kono kok juk di. Ndak sapa? Sapa sing nge-app? This hat to leave. Mantep, guys. Saya gede-gede kok. Mak aku ndelok aku ngelok itu. Kalau kau mangan ndelok gelem, ndelok aku. Awas mundur ya sama ibu. Mantep. Pare nih. Hmm.
mantep. Iwake ya mantep. Iwake iki iwak ratu. Nah, iwak ratu iku piye? Iwak ora tuku. Iki ndak se ucon malah mangan. Duh. Pak. Ngamuk ucol. Bom murem berak nggo. Iki narak murup ra iso ngomong neh. Wes guys. Enak. Iya. Mai. Kayak kudu nak ngomong sing seru. Enak, mantep. Yo guys. Mantep sekali. Enak. Iwa, enak. Ya. Sumu aku sampai Anboy makan sambal terasi. Kopi se enak. Ini kopi se kopi 100 guys barang. Kopi 100 ora tuku. Paringe pare ratu. Ya ora tuku. Timone tuku guys. Wis ya guys, cukup semono dina iki konten liwak dikei Om Bob. Istrine guru kumbien. Terima kasih. Iwake mantep digoreng enak. Tak goreng karo sambel. Tak goreng, tak kayak bawang, kayak uyah, kayak mungkin mecok enak guys. Terus dipangan kalau sambal terasi, lalapan iki. Besok kau besok mana guys? Tak doa ke. Selamat panjang umur. Alangan penopos segera warase. Tak doa ke yang belasan tampangan tambah rezeki nih tambah kancane tambah seduluran ya guys. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Ya Allah, ya Allah. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Jangan aja di skip ya guys. Oke, salam. Bye bye, salam. Tutul. Tangai tutul, Pak.